Aku goting lah kok masak koyo ngene iki. Delok masak tongkol ambek tahu ngene iki lho. Jan wis ngentekne sego lak masak ngene iki. Wis iki bahane wis tak cepakne. Iki mau aku tuku tahu, kemangi ambek kambil. Wis iki langsung tak eksekusi. Iki tahune tak goreng, bumbune tak ulek. Bumbune nek brambang, bawang, lombok, miri ambek kunir. Mari diulek lembut, bumbune langsung digongso ae ben aja langu. Iki mari ngono santen encere dicemplungne. Aja lali uyah penyedap rasa ambek gulone. Iki pindange wis tak goreng mambengi ya, dadine wis gampang. Lah iki tomat ijone diiris-irisi koyo ngene iki ben tambah seger lak dikai tomat. Iki tinteni rodok sat ben remasuk bumbune ndek pindang ambek tahune. Lah iki santen kentele dijegone ya. Lah wis umup ngene iki kemangine dijegone. Wis ngene mantap janan. Wis ngene wis ngentekne sego. Masak ya asine gampang. Pokok iso ngepasne bumbu, uyah, gula, micin wis gampang wis enak ngono ae. Masak sing gampang ae, sing kirane ae doyan, kabeh sak omah doyan. Pokok aja sampe mubadir, aja sampe ngguwak.